Terusnya kok dinten suwung niku napa, Mbah? Dinten Telas-telas su dinten. dinten suwung niku sing mboten kenging dinggih tanggalan patokan Sura. Misale mboten misale kados kula nggih. Kula misale Senin Pon misale nggih. Nah niku telas dinten telase napa sing mboten saged mboten asal medal griya ngoten maksude. Rampas sih. Nggih. 11 Pak Senin Pon. Nggih, 11. Senin Pon sawakhir bukiwon kemerdeki cuma paling itu pun ngatur lagi dan bebas lagi. Di Rabu Pahing, Kemis Pon Pak Saman Mudan. Rabu Pahing kali Kemis Pon dan Griyo Mawo. Nek enten urusan-urusan penting. Sing pen yo niku sementek 11 niku Saman Gendel sama Dewi Pating sama Sebatake. Kangge dengeran iki le Pak Blok. Otok alangan. Nangkalane. Melanu nggih, Mbah. Pager. Pager Blok nggih. Anu ya Mbah, nek kados wancine penyakit kados ngeten iki sedekah bumi manganan itu penting semua lah niku niku nggih. Nah, niku core kendaraan kan pajak Pak setahun pindah. Oh, pajak nggih. Pajak. Kangen syukuran ngoten nggih. Nek darah tuban menedon pelumpang niku nek ana nyadran. Nyadran leres nggih. Nek daerah Palang menika sedekah laut. Nggih. Lah nggih, tiyang ngantos pinter tiyang Kragan. Sak mengilen niku. Nek sedekah laut gede-gedenan. Nggih. Mekin rumangsane nek mangane kok iwak kok laut. Nek sing tangane mbathoki bumi besok niku mendem ndekne lho. Ngubur ndekne kok ndak kaya ragil lho. Nggih. Anu ya sakniki malah nek badhe nyadran manganan sedekah bumi ngoten niku wis diarani reno-reno ya Mbah. Akhirnya nuntut. Jadi kan ya anu Pak. Kagungan napa niku semerep godhong otok ning Tuban. Godhong otok ngertos. Pripun Mbah? Zaman saat ini anu Pak, gendel otok alang-alang Pak. Otok alang-alang, otok alang-alang sampean sempet lagi teng daleme ndereng kan. Diselitakan ngoten nggih. Pokoke sempat semangat teng usuk murid-murid kula sedaya mon. Nggih nggih, oto alang-alang nggih, Pak. Kula sukane saran. Pokoke anak murid tem omahe kon ngeki tengeran alang-alang kalau oto. Oto, oto niku sing oto nggih, alit niku to. Nggih, sing godhong iki diun. Heeh, heeh, heeh. Niku dicampur kali alang-alang. Nggih. Alang-alang iki gendele seserah. Sembarang alang-alang nggih. Nggih, sampean dari plastik mungkin ndak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Niku didamel pager nggih, Mbah. Pokoke kangge niki kesane mboten diam. Nggih, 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 nggih. Nggih, Mbah mantun anu tak patos mungkin, Mbah. Otok ya. Niku pun diceplosake, Pak niku. Nggih kali nyebat niku wau sing londo. Sing dipercaya. Yang suci nah niku wau. Oh, nggih. Wah niku. Gak abang ijone. Iku. Sing dipercaya apa gitu kan. Leluhur niku ternyata luar biasa nggih. Dilalekno ya sak niki, Mbah. Niku. Mbah nek kados griya nggih. Dipageri nggih. Niku terusnya kok leluhure nek badhe mantuk mboten saged dililingi kali pager niku leres apa mboten, Mbah? Mboten, Pak. Nek sing pager Jawa mboten. Mboten. Tetep anu to nggih. Nah, sing mboten niku kok nopo niku mungkin nanti digebyok nek ki Mbah Kyai kan terus diwiriti sak nengene-nenge. Heeh. Mungkin sing kangge nregem nang dikatulake mboten wantu nek pager Jawa nggih. Saran bener-bener aja. Terus nek pengen angsal wisik saking nyipi ngoten Mbah, saking supeno ngoten. Niku pripun carane, Mbah? Menyana ulan Sura mawon niku kula buka buka raga, Pak. Buka buka ning sadurunge raga iki namine Kocoroso. Napa, Mbah? Kocoroso.
Nah, sampean upami nggih gadah rasa, Pak. Berarti lah buka kewayangan iki, Pak. Seminggu malih berarti nggih. Menjang nak wajur mriki kula awano wonten kula. Nggih. Nek iki guru kula ngeten wedhar opo wae dolan sura. Sura nggih. Sale enten derek niki. Terus duwangu padha sudo tapi dereng asal-asal. Niku enten lagu prihatini napa mboten? Kesane cepet asal judo. Nggih nggih. Pisarane kembang gading, Pak. Kembang gading. Sak judo. Kembang gading sak judo. Warna napa niku? Gading putih, putih, tapi sampean pesen sing enten gitire. Gitirne apa, Mbah? Gitir nggih, kembang ya, kembang niku terus kesenten godhonge. Oh, nggih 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 nggih. Kandilan godhong. Heeh. Nah, namanya kembang kandil. Kembang kandil nggih. Sak judo sampean kagungan ponakan terus derek suar mriki metu niku. Oh, nggih. Mungkin ana kakek purun kawin. Siap, siap, siap. Nek kados tiyang menikah. Nggih. Tapi dereng kagungan yoga. Mboten niku nate napa mboten Mbah sing nyuwun napa tulung jenengan ngoten niku Mbah. Tapi kula tingali Pak ngoten. Oh, ngoten nggih, mboten kula tingali nek tarawih gadah nggih enten sarang ngoten. Oh, nggih nggih nggih. Nek kula tingali mboten wah. Sing lanang kak duwe bibit. Sing wedok kak duwe bibit. Ngoten niku nggih angel. Tapi nek cadangane wonten kembang enten jalrese enten saringate nanten tingkep pisanan Pak. Mendhet akhir pondang. Mendhet akhir napa? Tingkep enten ndamel takir ngenten sing takiran. Terus enten wedake teng wedake teng bintang terus enten suroe. Suroe dikum, dikum dinom terus yang wedake dirake pusar. Mboten tiyang dhewe tiyang digon. 12 tahun nggih kada turunan. 15 tahun. Nggih. Ngene mengkal ya. Asyik. Terus niki Mbah, kula nyuwun njenengan jelasaken babagan Nagadina niku napa Mbah? Nagadina. Nggih. Nagadina niku nggih. Kados tupange ngentake sasa wage. Ngoten niku. Niki kala kala mrike, kala peluange teng ler, Nagadinane teng ika, ora ngono. Nggih, ngoten. Ya nek setu legi diputer setu legi kan 14 nggih diputer jet 14 puteran manggone teng lan Nagadina iki diputer nek setu legi entek ini jemah wage jemah ler wage ler niku Nagadina nggih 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 nenek kemis paing iku pasung darine teng kilen pon teng kilen setune teng kidul Nagadina teng kidul pasung darine pasanan teng kilen niku. Nggih, nggih. Napa kira? Nah, terus nek niki Mbah, enten terusé kok dinten suwung niku napa, Mbah? Dinten dinten suwung niku sing mboten kenging dinten tanggalan patokan sura. Misale mboten misale kados kula nggih. Kula misale Senin Pon misale nggih. Nah, niku telas dinten telase napa sing mboten saged mboten asal medal griya ngoten napa. Rampas e. Nggih. 11 Pak Senin Pon. Nggih, 11. Nen pon sawake rebo kliwon kemergi cemah paing itu pon ngat wage ning bebas lagi. Dino rebo paing kemis pon Pak sampean mudan. Rebo paing kalih kemis pon ten griya mawon. Nek enten urusan-urusan penting. Sing sing pen yo niku sementek 11 niku Pak. Dados Senin pon ta? Nggih. Nen pon sawake rebo kliwon kemergi cemah paing itu pon. Kemis dadi kemis pon niku kan entake sampean rampase jarak niku entake nggih. Namine nas rampas ngene iku. Geblake awak ngene iku entek sik. Kemis pon nggih. Nggih. Niku upami jangan sing wis tebih ampun. Siap, siap, siap. Kedah. Ngedelake bilai, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Awakmu apa? Selasa paing. Nek Selasa paing napa Mbah rampase? Nas rampase, Pak. Rampase nas. Sosok paing ya? Oke. Satu pon ya? Satu pon? Enggak, ini satu pon. Sosok paing rulas ya? Diputar, rulas-putaran, ini manggungnya satu pon. Enggak ada jarak. Oh, berarti ngerti nggak ya? Nek, wawu sing jenengan kayaknya mendek otok,
kiokot nggih. Kotok alang-alang. Otok alang-alang. Alang-alang suket alang-alang. Heeh. Zaman gendel sama dari pating sama sebatake. Kangge tengeran iki lho Pak Blok. Otok alang-alang kalane. Boten alang-alangin apa otoke? Lah ya otok kan alang dados tunggal. Oh, otok kali alang-alang. Ngerti yo. Otoke yo golek yo sing cilik-cilik iki lho paling yo. Oke. Okay. Otok watah. Ku damel anu nggih, Mbah. Pager. Pak geblok nggih. Nggih, kangge tengen. Wong nyeritani nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Terus anu, Mbah. Jenengan nopo nate ditugeni kados tosan aji kados keris kados nopo jimat-jimat kan dugi piyambak nate nopo mboten pengalaman ngoten niku. Nek kula dugi piyambak. Mundut piyambak nggih. Mundut dugi piyambak nggih. Kok pinarak. Nggih, kedap malih. Berarti dugi piyambak nate nggih. Dugi jembedare menika permane. Dugi tengel iki. Bentuk nopo niku, Mbah? Niku sawer. Nggo luk itu. Oh. Nggo cet sawer tapi kados keris wis ana. Oh. Mendet ya nate, Pak. Mendet yang bekti ini usian. Napa, Pak niku? Jare sampeyane. Jenenge iki kula ditabrak kon bandang jenggot. Sak petute sak kelingane, Pak. Nggih, nggih. Aku nek narung tuban dene wong tuban nek kei persen aku nek kei wae sing tak. Nggih. Marai sampean tirakat terbah. Heeh. Yang Kutorejo ndoro mukti cepet niki. Heeh. Ben sari. Terus nek niki Mbah badhe misale badhe kesah niki, badhe kesah kepih nggih. Nah niku rapalan donga Jawane kersane saged slamet mboten kalangan. Niku enten apa mboten? Wonten. Pripun, Mbah? Iku an. Ayat kursi, Mbah. Coba. Ayat kursi, Mbah. Nggih, assalamualaikum, salam mari datuk ngambar sari pitung ayat pitung kursi. Ingsun sak lakuku kinudungan para nabi, sak lakuku jinuku para wali, sak lakuku rineksa marana tegora ayo ingsun selamat. Sampan njejek lemah mboten nembekan. Budha kesa teng jagaan mboten ngarah jagaan. Njejek lemah pripa? Ping 3. Ping 3. Kalih megang napas, mboten megang napas. Nek maose niku wau mboten sana napas, toh napas. Wau wow, nek mau sing mboten. Wow. Ajeng bocal kok. Ajeng. Jejeke lemah nih, megang napas. Megang napas, namun jejeke mawon. Nggih. Iku ayat kursi Jawa. Nggih. Niku wau nek salam teh mari datuk ngambar sari pitung ayat pitung kursi sak laku pinudungan karo nabi, sak laku jinuku karo wali. Sak laku rinekso maring Allah tegur ayu ingsun slamet. Niki Mbah, niki mungkin sak mantune Jokowi niki ketingali yang dados presiden keyakinane panjenengan niku tiyang Jawi napa Cina Mbah ketingali lho. Tasik Jawa napa Cina. Niki niki anu loro bedhene Pak niku. Nek miturut bibit tanah Jawa ngadeke Majapahit niku nggih keturunan saking Tempo nggih. Tempo. Nggih. Sendok mambu Cina. Oh. Nggih, mambam, mambam, nggih. Wes ana dunyo niki nggih. Sing damel sindhep sampean ngeni kali kulon nggih. Heeh. Anteng swara tanpa rupa gebediare. Niki bahasa niki anu tiyang tani kersane nek panen niku gabahe kuwatah. Panene kata. Nah, ngoten niku napa enten ritual Jawane, enten cara Jawane napa mboten? Nek ritual Jawane ngeten, Pak, ningali sabine, nek sabine nggone sing gawat-gawat niku biasane tiyang ngoten niki nyuwun bagian, tapi ngeten sare ngate. Nggih. Lah darenge panen dang lamare Senin, Kamis, Senin, Kamis. Nek sing biasa, Mbah, sabine biasa, Mbah. Mboten enten. Sabine biasa niku nggih napa niku dadi cikal bakal mboten dikurangi, napa-napane dikurangi mboten menapa. Biasane sawah sing gawat niku nyuwun bagian keselen mulai sing wah. Jadi pari lemu nek jabris ngono. Tapi jane iki berapa yang dadi ngarep jah terus. Yang entek yang
Ini jenengan nanti cerita sendiri. Mungkin ini, pokoknya itu yang. Terus kaktus kondisi ini Indonesia saat menikah, nek ten gini pewayangan niku napa mbon mancine mlebet jaman koro-koro, Pak. Niki? Nggih. Nggih, mbon. Mbon mlebet niki. Mbon. Koro-koro nggih. Nek ten gini pewayangan menikah, goro sak mantune goro-goro napa, Mbah? Medali pari kesit napa pripun? Nggih. Bronto itu sik ya, Pak. Goro-goro nembe Bronto Yudo. Mboten nggih, nggih, goro-goro Bronto Yudo lho. Nek pari kesit niku kanto busa-busaan mawon ndowo mentek tuwa mentek nggih kan mboten paham kula gugur wayangan-wayangan pun nek ten gene wayang niku prose Arjuna niku anu Mbah saged munggah ten gene alang-alang kumitir Mbah nggih sandungre puluh dewa Pak. Sak dhewe saya wong normal e. Napa niku? Alang-alang kumitir. Napa kumitir? Mun ajeng sundul mega marang. Wong wayang niku larange jagat, Pak. Janaka niku. Dene niku tiyang sing pripun sing saged sing saged minggah teng ngene alang-alang kumitir. Nggih, Pandhawa niku. Nah nggih nek teng ngene uripe kita sedaya niku lho Mbah menungso sak niki niku lho nek ngoten lampah yang penting apa ninggalake kejawen. Oh, nah Krishna kok mboten saged kenging napa? Nggih. Krishna kok mboten saged kenging napa? Nah, Krishna lakone sil, Pak. Nate sil. Nah, Bhuma niku napa putrane? Oh, nggih. Putrane dipercaya apa? Ah, sing derek Pandhawa 5 sing kreno lha balik awak reget kok. Oh, nggih mboten saged nggih. Mboten saged. Nyepek 5 niku. Niku nggih pentinge mboten ninggal kejawen nggih. Wah, niku sakjane wong dalange marai sak niki kaji, Pak. Nggih, nggih, Pak. Alah. Wong sakjane wayang niku Buddha, Pak. Buddha nggih. Wayang Buddha. Sak niki sing dados ratu adil nggih, Pak, nggih. Alam niki nggih. Pusate sang alam. Heeh. Nggih, Mbah, pertanyaan terakhir, Mbah. Kadang kan tiang niku kan diutangi kalih tiang lindu. Nggih. Ditewage ngoten niku mboten nyaur-nyaur. Mboten buru nyaur. Alasane enten mawon. Nah niku nek tiyang Jawi biasanya kan mboten kentekan nakal. Enten mawon carane niku napa enten niku jimat khusus damel nagih hutang utawi napa ngoten. Enten napa mboten? Nggih, wonten Pak saking dikorbanake tengah lho, Pak. Dalem pengasihan Jala Sutra niku. Oh, asane umpame ditakle kesane yang duga sedar-sedarake. Ngoten nggih. Dimen menake ngoten niku. Oh, nate enten pengalaman ngoten niku jenengan. Nulungi tiang ngoten niku, Mbah. Oh, sering, Pak. Sering. Mengkulo niku tiang nak terus tiang sepuh niku peluruan, Pak. Oh, nggih nggih. Mau apa mawon nggih, Pak. Elek mlebu sampah, ampe mlebu sampah. Nggih. Kulo niku. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki napa Mbah pesane jenengan sing paling terakhir kersane derek-derek slamet sedaya niki saking pageblug niki. Nggih niki wong sambat cindren. Heeh. Niku kelinge sing kula bak temungan. Heeh. Bukan sewu. Niki tawa bolo tiba kula jare. Nggih Mbah Darmo niki nami asline jenengan sinten to Mbah? Mbah Tas. Tasmin. Asline Tasmin. Tapi ngumpul kadung niku ngene niku. Kementar juga pundi-pundi. Niki alamate nok pundi Mbah? Desa napa niki? Niki derek Jatiroga. Nah nggih, di dusune Jombok. Jombok. Oke. Nggih. Matur suwun sanget, Mbah. Mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat.